Salam babat yo. Kawil jenen para sesepuh ing sapa adi sepuh. Kakung sumamer putri ingkang kala pepuji. Suka ngerawuh suket dalu gonjoy ngarso wonten pepundhen sedang dusun-dusun desa Sudomadi ingkang bawarejo sandai para rawuh kakung Sumawar putri hingga satu hu Bagyo Mulyo dan Kinur Mata Kulo suwun abiyantu Pak Bagyo Kati Pangucap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng ibu kepala dusun dusun soto desa Sidomadi kecamatan Brengo ibu Watika ingkang kelebati sumrambah dumateng para pangemban mangembating projo tuwin para kadang kadang taruna sutrina budaya Jawi ingkang sami kalohur. Kula mriki minangka talang basa tundhakane atur ngucapaken puja dalah puji syukur dumateng Gusti ingkang murpe dumadi atas segala turan rohmat ingkang dipun limpahaken dumateng kita dalah hadiwa sami saiku kula lan panjenengan kajeng dipun paringi kasugengan saha kanugrahan saged buktal wedal wonten sedang soto desa iku nganti ketep kerekati lego lega limanan wonten-wonten ingkang anggen jewani saha halangan rubeda tunggal punapa ngantos pari. Awit kanthi paling Gusti titigati tunduk kelawan cerat undangan ingkang sampun dipun sebar dening Bapak Panitia Sedekah Bumi hikmah ajab ariki di Suryo Budi malam Kamis pagi iki mongso Suryo kabeh Go sekawan April Warso karyamu sokolah Masehi utawi kadini mongso condro Purnomo kabi wolulikur sokolikur rejep sewu sekawan atur sekawan doso jika rumos bobok iman Bapak Panitia Sedekah Bumi wonten ing sedang soto desa Sidokati kecamatan Kretik dalu menika suka parisuka ngawontenaken hiburan gebyar besan langit tayuk gagrak tuban kanthi waragono wonten sekawan waragono angka tunggal Nyi Supriyati
midil saking Kabupaten Bojonegoro. Ewadene angka kalih Ki Rumiyati ugi midil saking Kabupaten Bojonegoro. Angka tiga Ki Rasini midil saking Dusun Soto Desa Sedongati Kecamatan Grek Jakarta Awas Kawan Ningyana midil saking Sedongati Kecamatan Grek Kabupaten Tuban. Rinego swantenipun sorjitem personal Nurista midil saking jadi Kadipaten Tuban operator Dimas Mustafa CS kairing kemaning gongso saking pura kadang kadang kalau prajogo paguyuban seni karawitan Cipto Ngesti Rahayu midil saking jadi Kecamatan Semandik Kadipaten Tuban ingkang dipun pangarsani dening Ki Bopo Rasmadi HS. Pranoto Gending Bapak Warasno juru kendang kaeto dening Ki Bopo Rasmadi gender kaeto dening Bapak Warasno Ewa dening demung ing dalu menika kasta dening Dimas Suwagi Rato Brangkep Wiro Suworo. Ing dalu menika ugi dipun tatangaken kalian Soting Galaksi midil saking Borobetung Kecamatan Potong Kadipaten Tuban. Operator Dimas Sunawi ewa dening juru kamera wonten kalih cacah ipun kamera setunggal kasta dening Dimas Hudi Prastiyo ewa dening kamera kalih kasta dening Tuti Wibisono. Sagung para rawuh ingkang sami kalorbati. Kula ing dalu menika ingkang kajibah nabi ayan. Bagi lambang sampur utawi pranata tayub. Menika kasebut pramugari. Wonten setunggal pramugari. Kemenika kula pribadi Yu Sutanto midil saking Sedongati Kecamatan Grek Kabupaten Tuban. Wasono menangka tutuping atur kanthi sabaring penggalih kulo akhiri cekap semanten kemawon mbok bilih wonten salah surasaning rebak kulo ingkang kurang nuju krono dumateng penggalih panjenengan sedasa kulo nyuwun agunging sih samudra pangasami ihdinas siratal mustaqim wabillahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.